Mas Yudo CS. Mas monggo katurang minggah panggung. Penggemar penjenengan wadah galian selalu menunggu. Serampat Mas yuk dados. Sini wonten Tulung Agung. Niki wau saking Tulung Agung. Mboten kok berwasul. Mboten. Nggih. Alhamdulillah. Saged sowan wonten desa Gandikan ingkang dusunipun Wadang. Dusun Wedang. Apa Pak? Wadang, Pak. Wadang. Dusun Wadang alhamdulillah pakwone jenom buwone wah jan bokonge gawedine ra umum. Gimplah-gimplah ibu-ibu PKK belak-belak ngejak foto ya bokongnya gede-gede kalau dipepet yang tengah kita cuwili gini ngeten alhamdulillah pasugatan Banyumili Banyumili wonten gedangnya Pak Wo gedine sak lengen-lengen gedangnya Pak Wo nggih wah mau kripike ibu wah kandel-kandel mas nggih tapi dipangan sepoy kurang uyah. Alhamdulillah terus enten teng bungkusan cilik ngeten. Napa? Tak kira iwak nul 2. Bareng tak buka lah kok tape. Lah jenengan mboten dhas sing wonten rodom. Napa? Plikipu. Plikipu. Ndah ne rupane kaya apa? Ora kipu ngirani. Apa meh kipu. Tape gandekan kali tape ngawi ternyata beda. Bedane mas tapi gandean ini gak ini kesuwen sepasar seminggu lagi dandi lagi legi bujuk kula gawe tape sewengi legi lah kok legi setu kliwon dirageni minggune legi ya iya ora lu baturmu kok menenge ngopo kuwi sinten sapa kuwi tolak udan niki sapa lho piyang pre suasana cerah niki kon gawekno niki dagelan sing rupane kaya cingkir jenenge duka omong sama dia itu mana lho tekoi met komet iya kak komet kelamin lho wes tak petek lho lho komet kelamin kaya lho jenengan lho tak lonceng lho mas iya iya pin penjenengan duet karo Mas Yudo jenengan sudah saya tetapkan Yudo gandingannya komet kelamin komet kelamin wih lho tang punya min iya lho komet kelamin ngomong sing apik ya apa kenalan dewi lho jane kok yo kenalan suarane sing gawe sing apik sing wibowo
Ben ora disepelekne karo piyai kene. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik Mas. Barang tak kiring-kiringi suara jenengan kok pada swargi. Sudah ingin sangking kademangan. Sinten Bapak Yasin. Nggih. Wis mati, wis mati. Nggih. Kiai yo aja mati sedo. Pun sedo. Wis. Lek kiai sedo lek dalan mudar. Nek dalan rompo. Oka, oka. Dalan yo wafat, wafat. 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 Aja gawe dak cak pondok yo kulino kok yo lek yo Mas. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati. Kula teng mriki njenengan teng mriku. Wis jelas Jalana padha rene kok yo ngepek-ngepek inggon. Perkenalkan nama saya adalah Komet Kelamin. Nggih, Kelamin. Sing tegas to Komet Kelamin kula asli nggih menika. Kok mek Komet tok ndak bakal terkenal nek embel-embel Kelamin. Kelamin mumbul. Langsung mumbul kowe. Nggih, kula Komet Kelamin. Dipun tepangaken nami kula dagelan saking tlatah Bojonegoro, Bojonegoro, nggih menika Komet Kelamin. Nggih. Komet Kelamin. Nami kula asli Vino Bastian, kula. Lah api-api lho. Asli niku. Vino Bastian kaya karak gong dintas lho. Lah apa enek Vino Bastian rupane ngono kuwi iki lho. Lah turunan Cina kok. Endi sawang kok ngiringan kaya uceng-uceng ngene. Mosok meneh iki Cina kok ireng lho. Cina aku ireng lagi pirang menit lho, Mas. Aku putih wong turunan Cina kok. Lah kok iso ireng? Lah aku kan ngebos boto to. Kaya ngobong boto aku katut. Ngene rada ireng. Ngobong boto kok katut iki lho kok. Menika dalam acara gimana menika sosialisasi, sosialisasi. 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 Wahel men to cangkemmu kok ngono iki si sosialisasi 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 lah malah iso malah kleru malah bener nggih kula tungake muga-muga Pak sosialisasi iki gone Pak Wo iki di samping sosiali pajak bersih desa. Bersih desa gantian iki diroling Mas. Gantian diroling perkasun. Perkasun. Oh nggih nggih diroling perkasut. Kasun. Aku ngomong apa? Kasut. Kuwi salah. Sing bener kasun. Iki dibener. Kowe mau ki ngomong kasut. Salah niku. Sing bener kasun. Jenengan nggih ngeyel. Tak jak medhun tak setrum cangkemmu kowe engko. Apa jelek kelamin iki yo ngeyel. Ngeyelan wong kok iso bersih desa didongakne muga-muga desane slamet. Amin. Ora ana sukerta, ora ana rubeda manggih kawilujengan katentreman lan kabahagiaan. Amin. Wargane guyub rukun, panjang umure akeh rezekine. Amin. Kula kula nggih pesen apa? Kangge masyarakat mriki pesen es teh loro balah-balah. Pesen apa kanggo masyarakat pesen iki ya guyub rukun mriki. Dadi sak ora-orane sampean ditimbali iki ada visi misi dijalani bar didadeli karo Komet Kelamin iki ternyata banyak perubahan mergo akeh lamine lagu iki. Nggih apa bar didadeli Komet Kelamin menika paling gak kan ada perubahan. Nah, nggih menuju kesuksesan dalam mencapai pembangunan desa yang adil, makmur, sejahtera itu kuncinya adalah rukun. Jenengan gelem rukun kali tanggane niku bakal menemui kesuksesan yang sangat luar biasa. Lah kunci wong rukun kudu nyonto, kunci wong rukun kuwi kudu nyonto wong daerah India. Aku ambek bojoku ki yo ngono Mas. Lah nyapa kok dadak nyonto wong India? Wong India ki opo-opo sithik-sithik ra nyanyi. Contone ora kok atine kok seneng. Sedih piye nyanyi kok sedih. Nyanyi ketipan wit belek nyanyi piye wadah kae seta benerne sik sedih sedah ketek wong ruh Bojonegoro nabi tadi sedah mangan greh yo greh lah piye lah sedih sedih omonganmu iki dibagan le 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 piye lah le cacah mbokem maem ngene iki ya piye ketipan wit jedhek ngene iki
Piye nyanyi nih? Wadadaw wadaw wadaw daw wadaw wadadaw wadaw wadaw daw daw wadadaw wadaw wadadaw wadaw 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 daw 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 weta pasen ni pani iki mau re weta pasen ni pani iki mau re aku ya ewet mau ni re dia ketibanan wit iso nyanyi-nyanyi. Apa nek kok ngerti wit kuwi? Mamane nek wit asem gedhi ora? Film-film iki. Film ngono kae. Enek wit asem gedhi. Iya sampean dadi wit. Lho kok aku dadi wit iki lho. Ora apa-apa. Oh umpamane. Umpamane aku dadi wit asem gedhi. Iki wong India nek ra wit ya nyanyi. Piye? Koyo milih gaya. Koyo milih gaya. Koyo milih gaya. Koyo milih gaya. Nek wong India. Wong India. Lah nek wong Jawa petuk wit gedhe. Iya langsung. Nyapa kuwi. Nyapa, nyapa. Wong India petuk wit gedhe wingi nyapa piye? Rek tir. Nguyu. Ya apa? Angger nek wit gedhe kan go aling-aling. Biasane terus nguyu terus ditutul-tutulno. Karo karo nek banyau karo mojak. Ora mung gedhe wong Jawa kuwi angger nek trek ngono ya ndang nguyu. Lapang buka sret berarti nyontoh wong India kan mesti ora tukar pati budal pamit karo bojone sing apik kowe contohnya aku pamit budal tanggapan derekne Pak Minto mah aku berangkat ya lah mah potongane bakul es tebu kok mah lah bojoku jenenge Sati mah kok ngeloni mah bojomu sapa jenenge Sati mah. Oh mah mau Sati mah. Sati mah. Tak kira mama. Lah mangan ora pat arang kadin kok. Belum mama. Oh piye wis pamit. Mah aku berangkat dulu. Ini bojoku yang nyanyi. Nyanyi ya. Berangkatlah sayang. Hati-hati di jalan. Awah. Itu mesrane. Mendina nyanyi apa tukaran raiso. Akhirnya aku mansuli. Nah, ngono ki aku ya ora sanyane nek wong akeh isin aku. Mantuk tak tumbas nopo. Heeh, mantuk tumbas nopo. Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Sesuit mesrane kaya ngono lho. Aneh ra iso budal. Ra sida budal ana iso bojomu cedak ana langsung kupingi slipono kembang. Yo rek ben kita romantis. Romantis apa denane tak selipi aku dikaplung sih. Kembang apa? Kembang api. Piye? Ora kembang api. Kembang mawar apa kembang mati ora kembang api ya. Mawar ora enak. Tapi ya jangan ngijin-ngijini. Ora iso rambut iku cukur aku kul. Sembah iki kembang api. Keri lho Pak. Oh kok iso. Aku dumes serang nek karo bojo aja nganti tukar pantu. Contone warga masyarakat Padang nggih ta. Nggih. Guyub rukun ora ana tukar pantu, warga desa aman. Aman. Kowe ngerti sebabnya apa kok bisa aman? Amane karena ada Linmas lindungan masyarakat atau pada waktu itu disebut Hansip. Hansip. Baik pengerti bedane maling karo Hansip. Lah ya yo jelas beda to. Apa? Piye to iki? Bedanya apa maling karo Hansip? Nah, Hansip itu sebagai keamanan. Aduh, biasa umum. Hansip. Hansip terus Hansip menjaga. Aduh, cah cilik e iso kuwi. Sedangkan aduh. Hansip. Kowe iki salah. Delok saka raimu modele wis salah. Heh. Keliru kowe jawabanmu kurang ilmiah. Hansip ya jelas ora iso. Lah terus apa bedane? Bedane Hansip karo maling. Bedane Hansip iki nek disiagrak mandeg. Tapi nek maling krungu siap mesti mlayu. Hansip disiagrak mandeg. Maling siapne mlayu. Wedi yo. Kenapa kok mlayu? Sebab duwe sikil. Orang Jawa kowe apa ae ning donya iki duwe sikil mesti iso mlayu. Nah, alah. Apa? Ora setuju aku nek iki. Lah kok ora setuju? Lah meja kuwi duwe sikil ya ora mlayu. Iki fakta. Lah meja lah. Iya. Ora iso bantah. Anu meja kan benda mati. Ah, benda mati masih on dressing tetap gak iso mlayu kok Mas, benda mati kae.
Motor kan benda mati kok hidup? Benda mati. Lah kene biantre ra kaprah. Buang. Kayak buta kok ngenekno lho. Bidak, bucak. Lah piye Pak? Nguber, nguber. Nguber pelase. Bidak. Ya, ora lu peralian basa. Nubak, nubak. Ora, iki tetak gowo. Sik ana. Yo, mantar benda mati kok iso layu. Ah, mantar lan duwe mesin. Masa benda mati nek mesinnya tetap bisa melayu duwe mesin nek mas lah mesin jahit kaya nek duwe mesin nek lenggon faketal lagi faketal sik tawar ini sing ngejak aku mateni aku tak bacok dhewe lho iki ora kok masalah mateni nih iki berbicara tentang kebenaran mesin jahit nek mesinnya kok kaya lenggon lah mesin jahit kan anu dipancal apa aja dipancal mesti munyer munyer apa bojomu tak pancal minggat bejel bojomu mesinnya bosak lho lah kok ora bar milihi